Nah, secara eling kan kita duwe duwe mantra. Mantra apa, Cuk? Ya beli ngomong kaya wong, kaya ya wong, kaya wong. Arane setan setubul wong. Ya kiji bebek belum. Wis ora iku sepat iki. Iku cukup guru bae bar kepada muram. Singeling buyut. Buyut sabar yang itu buyut itu apa? Buyut aja ganggu. Aja ganggu ndak buyut. Buyut buyut sapa ngon? Darani setan. Buyut ceroguak iki. Matane gak ketenger pun. Buyut. Aku buyut. Ish. Laka. Ish. Jangan disimuan di situ. Situ. Eh. Di burak setan. Burak siapa? Burak cangkung. Ah. Orang kayak setan temenan tak? Ah. Oh. Tapi bagen. Ya iya. Bagen insya Allah lah. Mana jodoh? Iya. Jodoh boy. Ya tentu tuh jangkung. Udah lari nih tengah kangkung. Udah lari nih tengah kangkung. Turut tentu melayu-layu ke pentung. Oh. Menjelut ya? Ya iya. Nah. Aku rindu. Aku ingin ketemu. Sekarang udah ketemu. Aku juga rindu. Rindu kan? Iya. Aku rasanya menanti kedatanganmu. Aku juga. Yakin sayang? Yakin. Jangan begitu. Iya. Rasanya aku tidak sabar untuk memelukmu. Aku juga tidak sabar. Iya orang ngomong apa? Iya siapa sih ngomong sih cak? Nak ayo. Iya A. Sayang. Aku juga. Kapan kamu cinta dengan aku? Besok. Yakin? Yakin. Gelem kamu ditotok? Tanya ulas serius serius dah. Kau si teriak kue teman. Nongsong itu ramah kita gerayu. Beli menang menang cakem kau pengen diri emas kalau duren sangat. Yang itu kau burak barek. Las ya. Kau yang layu. Tenang. Kiki uwong tapi aneh tapi nyata. Saya masih sorangan. Sorangan. Aduh jangkung ya. Sarunda kak jangkung. Sorangan. Iya. Lampun masih dewekan. Nah, onon. Aa juga masih dewek. Nah, lamun senok gelem rumah tangga karo Aa. Bener. Pasti uripe bahagia. Bahagia. Iya. Aja watir. Lamun kita wis dadi siji, yuk pada kita ngingu bebek. Iya, terus lamun ngingu bebek bakal sugih endog bebek. Bakal beli endog. Ya endog dewek. Kuas ladas, saka kulit-kulit. Tingali. Kok sing endog dewek. Ditakoni Bu Candi, arah mendi? Tujuannya arah apa? Siapa arane? Mentul. Tutul, leper. Iya, betul. Nok wong ayu. No. Sapa arane arep mendi lan apa sing digulati oleh beli ngenalaken. Sampeane wong bener tah. Dudu wong-wongan. Wong bener kono. Iya, ya wong bener mol wong-wongan. Sapa arane tujuan mendi kono. Bocah endi? Nah. Pengen kenal. Ya iya toh ah. Pengen beru. Iya toh. Kula dewe anyar sare. Anyar sare. Apa je manyar manyar pucuk budek-budek ku bakal duwe duit aja lo kejajan bae goblok aduh kok kota kuping ditentok pe tipu anyar sari oh anyar sari nah. Ari sampe ya bakal kita iya anyar goe weh kok melu anyar anyaran goe nah goe iya goe. Apa nih sing goe bokong ai lho lho aran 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 iya ana pantes kah apa sih? Aranku Prengki tah Herman tah aran jegowe bakaran Prengki mang gadap iya aran Herman meneng pin terminal arek kun si bocah sing blesak sikunu Sidin arane Sidin playere wong kene sapa sakit ba aku si blesak wis wong blesak ambune blena wong kene pada weru nangaan pada weru mamai Pak Is ka weru ning riang mlotok kalakatok ah atok wong tuwa rasa atok nang apa sih ya padang lengkap saking mama Pak Is karena nggak anu sama atok sakit kau si bocah blesa gila-gila ya sakit gak sakit aja tulis di bocah blesa ya macam melang melang lah pokoknya mah kita arane langka lorot langka telu wong deri wong rangdu wong koker weru kabe emas kartokan taru warung bakang kong kacur ceru tatak liang tatak liung ngedong ngeyo ngedong ngeyo tali ya sejangkung kerungu no bakasih ngarane dawa gelis mati aww etang insya Allah dok lek lelu pada bayi si ramaya insya Allah pada kira kira aja bangor jang tuh beli pengen
dasar-dasar anu bature Busro Fatimah. Ya lho. Bareng wis weruh arane tobat. Ya karuan ya. Ora baik gengsi dong. Bakal wong lanang zaman sakin sebab wong lanang zaman sakin ditulis larang 2012. Kudu gengsi. Aja sampai pro-proan. Kin wong wadon jual murah bae. Gengsi dong. Ora pengen deh gengsi. Gengsi, gengsi, gengsi. Gantengnya gantengnya pacar ke KCP saya sambil santun sayang dateng sambil dengkol kita kalau lawal anak bocah edan anak pun sambil sartina la ilah ilallah pantesan masih berak pantesan gantengnya edan diweru tolip bari kakung lamun bocakin jaman sirak kawinan ya. Iya. Meteng bergojol anak kayak payang apa meteng cecak buntung. Ngece sih lama. Bocah ya lah kasih emang dire yang panjang ya kayak konon. Iya dia lolor kayak kon ngece kafe. Ya. Ngece sih wong turu. Ngece konon. Delengan delengan nangis ya. Delengan. Kalingan kayak kedok menyon. Duduk kedok menyon kuno. Apa? Cepot. Cakingan mereka kedok menyonnya karo cepotnya kayak jangkung. Iya. Alah ana wes la wolas wes las nolana iya ya ana bocah meteng aduh ayo meteng kan ganteng nah iya iya wae ini monggo lah bagi-bagi ngomong rong juta ah rong bakar rong juta lemes dete sedang gak yakin makan mamai Pak Islokatan wajah-wajah rong lembar iya terus lembas Pak ya apa maning gampangnya Bung Karno kenal beli karuku karu pemuda kuenku duduh rong mau kita daun deleng daun deleng daun deleng bukan sedulurnya sampe ya duduk duduk batu resang beli ganteng tuh sikah ya kaujuan ya kaujuan aduh karuan ujar meraine karuan karuan ya kulane naksir bokok sampean menyo kaya kolbo ori deleng wong lanang gampang gampang ngacir naksir gampang ngacir ngacir mate kesira iso sampean ngomong salah be sampean ku bener wong lanang ta wong banci sih setengah lanang setengah ya hampiran aja kecil sampai akan salam los iya ta tenang rong juta yakin yakin kanggo siapa kanggo pemudakan kah kanggo kan iya salam makanya men yang ngomong mas anan mas anan ya istirahat ih tutup kok dingin durung tutup mas baris senyum ya iya mas kula nek seneng ning sampean iya ya wis lah kudu anak lanang edan menengah menengah mas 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 nyeripung yu mas mas eh apa salam mas salam apa salam salam anggo sampean sing siapa sing kula mas eh edan oh sampean mau kudu ngecek kudu niku laku wong lanang salam sing kanggo wong lanang idi matane mencilak priwen sing ngomong sampeane beli bener kuno eh beli bener priwen kita kan ngomong iya srep mas iya salam iya. Salam sing sapa sing kula kanggo sapa sing kula ya paling anak ning ngom sampean mana pegelen oh si diusir pegelen wis gajah mana melas kowe ngajak blegedeg bae ning anan wah non les takon anan les priwen kah pemuda kan yen takonane priwen ya terserah sampean oh ditakoni ya. Pengen kenal ya sing mau eh ben kenalmu pada bae